warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jibril bi kelawan engsun ila Sidratil Muntaha maring Sidratil Muntaha wa idzan lan ing dalem arikalane zahaba waroguha utawi godonge Sidratil Muntaha iku ka'azanil filati kaya pira-pira kupinge gajah wa idzan lan ing dalem arikalane zahaba samaruha utawi wah-wahani Sidratil Muntaha iku kal kilali kaya pira-pira gentong walam magosya mongko ing dalem semangsane nungkepi ha ing Sidratil Muntaha min amrillahi nyatane perkarane Gusti Allah opoma perkoro wasya kang nungkepi opoma ha ing Sidratil Muntaha kagoyarot mongko dadi owah opo Sidratil Muntaha fama ahadun mongko ora ono utawi wong suwiji min khulkillahi saking makhluki Gusti Allah iku yastati kuwasa sopo ahad ayyan ata ing yato nyifati sopo ahad ha ing Sidratil Muntaha min husniha mergo saking bagusi Sidratil Muntaha fa auha moko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilayya maring ingsun ma ing perkara auha kang paring wahyu sapa Gusti Allah wa faradolan mertuake sapa Gusti Allah alayya ing atase ingsun khamsina ing 50 apane salatan salate fi kulli yaumin ing dalem saben-saben sedina wa lailatin lan suwengi fanazaltu mongko temurun sapa ingsun hatta intaha itu sehingga tumeka sapa ingsun ila Musa maring Nabi Musa fakola mongko dawuh sapa Nabi Musa ma ing apa farodo merdoake sapa Allah Gusti Allah ala umatika ing atase umat sira kultu ngucap sapa ingsun khumsina ing 50 apane salatan salate fi kulli yaumin ing dalam saben-saben sedina walailatin lan suwengi kala dawuh sapa Nabi Musa irji baliyo siro ila rabbika maring pangeran siro fas'al mongko nyuwuna siro hu ing rabbika at-takhfifa ing ngentengake fa inna umataka mongko temen setuhune umat siro ikula yatikuna ora kelar sopo umat zalika ing mengkono khomsina solatan fa inni krono temen setuhune ingsun iku kotbalau tu temen-temen jajal teman-teman jajal sapa ingsun Bani Israil ing Bani Israil wa khabirtu tegese jajal sapa ingsun hum ing Bani Israil farajatu mongko bali sapa ingsun ila rubbi marang pangeran ingsun
Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rabbi. Khafif muki ngentengake Tuhan. Khafif muki ngentengake Tuhan an umati saking umat ingsun. Fahatto mongko nyuto ngurangi sapa Gusti Allah. Ani saking ingsun khomsan ing limo perujak tumongko bali sopo ingsun ilah Musa maring Nabi Musa wakul tulan ngucap sopo ingsun hato nyuto nyuto sopo Gusti Allah ani saking ingsun khomsan ing limo fakola mongko dawu sopo Nabi Musa inna umataka teman setuni umat siro ikulayati kuna ora kelar sopo umat dalika ing mengkono-mengkono hatto anni khomsan ing mengkono-mengkono hatto anni khomsan farji mongko balio siro ila rubika maring pangeran siro fasal mongko nyuno siro mongko nyuwono sirohu ing robika atakhfifa ing ngentengake li umatika krono umat siro walam azal mongko ora leren-leren mongko ora leren-leren sopo ingsun iku arji ubali sopo ingsun baina robbi ing dalam antarane pangeran ingsun ta'ala wa baina Musa lan antarane Nabi Musa wa yahuttu lanyuto sapa Gusti Allah ani saking ingsun khomsan ing limo hatta kala sehingga dawuh sapa Gusti Allah ya Muhammadu he Muhammad innahunna temen setuhune sholat iku khomsu sholawatin limo piro-piro sholat kullah yaumin ing dalam saben-saben sedina walailatin lan suwengi bikuli sholatin iku kelawan saben-saben sholat asrun utawi padane sepuluh fatilka mongko utawi mengkono-mengkono khomsu sholawatin iku khomsu nasekat apane sholatan-sholatin waman utawi sapane wong iku hamma nejo sopoman bihasanatin kelawan amal bagus falam yakmal nuli orang lakoni sopoman ha'ing hasanatin kutibat mongko dan tulis lahu ketuiman opo hasanatun amal bagus siji fa'in amila mongko lamun ngelakoni sopoman ha'ing hasanatin kutibat mongko den tulis opo hasanatin lahu kedueman asron kelawan 10 kebagusan waman utawi sabane wong iku hamma nejo sopoman bisa yiatin kelawan amal Allah walam yakmal nuli ora ngelakoni sopoman ha'ing sayiatin lantuk tam mongko ora den tulis lahu ketuiman opo syai'un suwici-wici fa'in amila mongko lamun ngelakoni sopoman ha'ing sayiatin kutibat mongko den tulis opo sayiatun amal Allah wahidatun kang siji panazal tu mongko temurun sopo ingsun hatta intahaitu sehingga tumeka sopo ingsun ila Musa maring Nabi Musa
fa akhbartu mongko aweh werto sapa ingsun hu ing Nabi Musa. Fakola mongko dawuh sapa Nabi Musa irji bali sira ila rubbika maring pangeran sira. Fas'al mongko nyuwuna sira hu ing robbak at-takhfifa ing ngentengake li umatika krono umat siro wa inna umataka krono temen setuhuni umat siro ikulatatiku ora kelar sopo umat lalika ing mengkono-mengkono khomsu solawatin ing mengkono-mengkono khomsu solawatin. Kultu mongko ngucap sopo ingsun kotro jatu teman-teman bali sopo ingsun ila rupi maring pangeran ingsun hatta istahya itu sehingga wirang sopo ingsun amin hu saking rupi. Ruang riwayata kehu ing hadal hadis sopo as-Saikhani Imam Bukhari Muslim. Zakara nutur zalika ing mengkono-mengkono hadis sopo Muhammadun al-Mahdiyu fi matoli ilmasarroti ing dalam kitab matoli ulmasarrot walam mafaro walan ing dalam semangsane rampung sopo Kiai Musonef min ilmi usuliddini saking ilmu usuliddin syaro'a mongko tumandang mongko tumandang sopo Kiai Musonef fi ilmil fikih ing dalam ilmu fikih wakutima lan tentinginake opo zalika mengkono-mengkono ilmi usuliddin ala hadza ngalahake ing atase ikilah ilmil fikhi li anahu krono temen setuhune kelakuan ikulah tasihu orasa opo al ibadatu ibadah illa ba'da ma'rifati sifatil ma'budi angin ing dalem sawise ngawerwi piro-piro sifate zat kang den sembah walau biwajhin senajan to kelawan suwiji wajah satu sisi maksudnya secara global biwajhin wali anna usulat dinilan krono teman setuhune usuluddin iku asroful ulumi luweh muliani piro-piro ilmu mutlakon kelawan mutlak li anahu krono teman setuhune usuliddin iku yabhasu wicoro membahas wicoro opo usuliddin amma saking perkoro ya tawakofu kang dadi kandek opo al imanu iman alaihi ingata sema watamamu lan sampurnane iman fakola mongko dawu sopo kiai musonef furudul wudu'i utawi piro-piro fardune wudu' ay arkanuhu tegesi piro-piro rukune wudu' iku sitatun ono enam fakot hale bloko fi haqqi salimi ing dalam haqqi wong kang selamat saking penyakit ing dalam haqqi wong kang selamat saking penyakit wa ghairi hilan liyane salim al awalu taikang kawitan iku an niyatu niyat ay niyatu rafil hadasi tegese niat ngilangi hadas airof ihuk bihi tegese ngilangi hukume hadas kahormati nahwi sholati koyo harome
harami sepadane sholat li anal kosta karena temen setuhuni sejo minal wudu isaking wudu iku rafu zalika ngilangi mengkono-mengkono hormati nahwi sholat. Karena ya itu tujuan berwudu itu adalah menghilangkan keharuman melaksanakan sholat. Faidana wa mongko ing dalam nalikani niat sopo manhu ing wudu fakota arrodo mongko teman-teman madep mongko teman-teman madep sopo mandil maksudi maring perkoro kang ten sejo au niat utoharoti utawa niat sesuci anil hadasi saking hadas au niatu istibahati muftakirin utawa niat amrih kawenangani utawa niat amrih kawenangani perkara kang butuh ila wudu in maring wudu. Niatu istibahati biasanya nek sampean wudu kan nawaitul wudu'a li raf'il hadas. Nggih. Nah niku saged sampean ganti, bisa diganti begini. Nawaitul wudu'a li istibahati shalah. Istibahati muftakirin la wudu niku maksudnya niat untuk diperbolehkan melaksanakan sesuatu yang membutuhkan wudu. Salat, memegang Al-Qur'an, tawaf dan sebagainya. Niki saged nawaitul wudu'a limasil mushafi semisal niku sah sarono. Nawaitul wudu'a litawaf niki saged. Au niyatu ada ifardil wudu'i utawa niat nekani fardune wudu. Berarti niatnya nawaitul wudu'a li ada ifardil wudu lillahi ta'ala niku gesah. Au niatu ada il wudu'i utawa niat nekani wudu. Au niatu fardil wudu'i utawa niat fardune wudu. Nawaitul wudu'a li fardil wudu niku gesah. Au niatul wudu'i utawa niat wudu. Wa sahibu darurati utai wong kang anduweni daruro ka mustahado ten koyo wadon mustahado wa salisin lan wong kang beser ikula yakfi ora nyukupi hi ing sahibi daruro apa niat urof il hadasi niat ngilangi hadas awit toharoti utawa sesuci anhu saking hadas wajib ulan wajib opo karnuha barengake niat bi awali maksulin kelawan kawitani perkoro kang ten basuh minal wajihi saking wajah walahulan iku wenang kedueman tafriku niyati rafil hadasi utawi misahake niat ngilangi hadas wa taharati lan sesuci adhu saking hadas la ghairihi ma ora liyane rafil hadas wa taharu adhu ala adu il wudu ingatasi piro-piro anggota wudu kaayan wia kaya yanto niat sopoman inda gosril waji ing dalam nalikom basu wajah ruf al hadasi ing ngangkat hadas ngilangi hadas anhu saking wajah asani utawi kang kaping pindho iku goslu dohiril waji basu jabani wajah jami ihiyos kabiani waji bagian luar wajah maksudnya yang tampak yang kelihatan
walau bifi'li wairihi senajan to kelawan penggawini penggawini liyani mat bila idnihi kelawan tanpa idni mat au bisukutihi utawa kelawan nyemplungi mat utawa kelawan nyemplungi mat fi nahri nahrin fi nahwi nahrin ing dalam sepadani pengawan ingkana lamun ono sapa man iku zakiron wong kang nyebut aifil kolbi liniati maring niat fihi ma ing dalem bi fi'li wairihi au bi sukutihi fi nahwi nahri wakrojalan kecobo lan kecobo bil gosli kelawan dawuh gosli basuh huna ing dalem kene-kene wudu wa fisa irima lan ing dalem segarine perkara yajibu kang wajib apa gosluhu huna ing dalem kene-kene wajah huna ing dalem kene-kene wajah wa fisa irima lan ing dalem segarine perkara yajibu kang wajib apa gosluhu basuh ma khoroja apa masul ma'i gepok badu gepok badu pilihat bila cerianin kelawan tanpa milih kelawan tanpa milih mengusapkan air saja tanpa mengalirkan falayakfi mongko orang nyukupi apa masul ma' ittifakon kelawan sepakati ulama bihilafi gumsil udwi kelawan bedani nyilemake anggota nyilemake anggota filmai ing dalam banyu fainahu mongko temen setuhune gumsil udwi iku yusama den arani apa gomsil udwi diarani waslan ing basuh afada awe faedahu ing bihilafi gomsil udwi soko Ibnu Hajar wahaduhu utawi pelanggarani wajah batas iku min manabiti sya'ri roksi awit saking piro-piro piro-piro nggon cukuli rambut sirah aiwo liban tegese ing dalem kaprai ila muntahal lahyaini tumuka maring nggon tutuke tumuka maring nggon tutuke uang uang loro fatilami kelawan fatailam wadzakoni lancanggut fatidzali kelawan fatidzal tulan saking arah tuwoni saking arah tuwoni aibin jihati tuli tegesi saking arah tuwoni fatoroful mukbili mongko utawi arah ngarep mongko utawi arah ngarep binzalika saking mengkono-mengkono zakon iku minal wajhi saking wajah dunama ora panggonan tahta hukang tetep ing dalam ngisore zakon wasyari lan ora rambut lan ora rambut ana bitikang cukul alama ing atase panggonan tahta hukang tetep ing dalam ngisore zakon wa ardon lan saking arah omboni lan saking arah omboni minal uzuni awit saking kuping ilal uzuni tumuka kuping kang weneh hatta ma sehingga panggonan doharo kang pertelo opo ma
wad'i sebab den tugel min jermi nahwi anfin saking cirimi fisik saking cirimi sepadane irung kuti agang den tugel opo anfin bihilafi batini ainin kelawan bedani jeruni jeruni meripat wa anfin lan irung wa famin lan cangkem wa indahara senajanto pertelo opo batin bikot in kela bikot ijafnin kelawan nugel telapuan kelawan nugel telapuan pelupuk mata wa anfin lan irung wa syafatin lan lambi fala wajibu mongko ora wajib apa gusluhu mbaso batini ainin bala yusanu balik ora den sunahake apa batinu ainin mbaso jerone meripat balkola balik dawuh sewa bakduhum setengah ulama yukrohu eng yukrohu yukrohu dan makrohake opo batinu ainin lid doruroti krono dorurot menyebabkan bisa membahayakan membahayakan mata dorurot asalisu tawikan kaping telu iku wasluliate ini baso tangan loro minal kafaini awet saking epek-epek loro wadiro ainilan zirok loro zirok niku buat ini gitu siku sampai ujung jari niku namanya zirok nek kafain kan niki kafain nek zirok niku gestoyo sampai siku namanya zirok ilal mirfako ini tumeko sikut loro tumeko sikut loro kasre mimi kelawan kasre mim afsohu bikasre mimi utawi nirfako ini utawi nirfako ini kelawan kasre mim wafatil fa'ilan fatai fa'iku afsohu luwe fase minal aksi tinimbang saking suwali'e wajibulan wajib opo guslu jami ima basus kapiani perkoro fi mahalil fardi kang tetap ing dalam panggonan wajib den basuh ing dalam panggonan wajib den basuh tempat yang wajib dibasuh binahwi binahwi sikin saking sepadani meletak anggota rekah saking sepadane meletak anggota wa gurihi lan gerongi hilan gihuri gumuri ini wa gumuri hilan gerongi ma lan gerongi ma berlubang ala dilam yastatir kang ora katutupan kang ora katutupan opo ma wa mahali syaukatin aiwa yajibu waslu mahali syaukah wa mahali syaukah dan lan panggonane eri tempat tertancapnya duri lam tawuso kang ora silem opo syaukah filbatini ing dalam jeru
hatta istataro sehingga dadi katutup opo syauka. Li anama tempat tertancapnya duri yang tidak masuk pada bagian dalam. Maksudnya tak tahu sofil batin itu semuanya masuk di bagian dalam. Sehingga apa? Duri, durinya tadi tertutup rapat. Berarti kan enggak ada lubang. Paham? Li anama krono teman setuhne perkoro bana kang pertelo opoma iku soro dadi opoma dadi iku dohiron dohir luar, bagian luar wasil atin lan uci daging lebih wa in khorojat senajan to metu opo silah an mahalil fardi saking panggonan wajib basuh wa dufrin lan kuku wa intola senajan to dowo opo dufrin wala yusamahulan oradin murahake opo bisai en suwici-wici bima saking perkoro tahu kang tetep eng dalam ngisore dufrin wa sya'rin lan rambut dohiron ing dalam jabani wa batinan ing dalam jeruni wa in kasufa senajan to kandel opo sya'rin wa tola lan dowo opo sya'rin linudratihi krono longkone kasufa wa tola kama koyotini wa sya'rin dohiran wa batinan afada awa faedahu ing masopo Ibnu Hajarin fit tufati ing dalam kitab tufa robi utawi kang kaping papat iku masu syai'in masu swici-wici min basaroti roksi saking kulite zirah biatin kelawan tangan awwai riha utawalianiyat hatal bayado sehingga putih-putih almuhadiyah kangan ceri li'alat da'iri maring luweh luhuri perkorokang bunter haulal uzuni eng dalem kiwa tengene kuping maksudnya bayat muhadi niku masih termasuk kepala niki lho pas duri kuping niki lho warnane kan agak putih ini nah niku masih bagian kepala. Bagian kepala yang putih hatal bayat itu hingga bagian kepala yang putih yang berhadapan lurus al-muhadi berhadapan lurus li'alat da'ir tepat di bagian paling atas lingkaran di sekitar telinga haulal udhun di sekitar telinga wahata admahulan sehingga balungi roksi ila duharo ing dalam nalikane pertelo opo admahu duna badini makmu matin ora jeruni catune sirah makmu mah niku nek teng kulo enten nopo niki al makmu mah sajatun tablugu khorito tertima jadi luka yang sampai ke bagian kulit yang melapisi otak namanya makmumah bagian dalam berarti nah itu
dinamakan juga dengan nama Umur Roksi, ibu Esirah Umur Roksi. Maksudnya itu al-jildah allati fiha al-muh, jadi kulit yang melapisi otak bagian dalam berarti. Au sya'rin utawa rambut, au sya'ratin utawa rambut wahidatin kang siji, fi hatihi ing dalem pelanggarane roksi, ayar roksi tegese sirah, bi Allah yahruja gambari kelan yen to ora metu opo sya'rin bil mati kelawan den dawaake anhu saking hatihi min jihati nuzulihi saking arah-arah temurune, saking arah-arah temurune sya'rin wastir salihi lan ngelembrei, lan ngelembrei sya'rin fa in kharaja mongko lamun metu opo sya'rin minha saking jihati nuzulihi, minha saking jihati nuzulihi walam yakhruj lan ora metu opo sya'rin min wairiha saking liyane jihati nuzulihi masaha mongko ngusap sapa man wairul khariji ing liyane rambut kang ora metu, rambut kang ora metu. Jadi batasnya itu ada tiga. Eten. Batas rambut yang sah untuk diusap. Kalau bagian depan ini batasnya sampai wajah. Kalau sudah melebihi wajah, semisal sudah melebihi wajah ini, ketika Anda wudu, kemudian yang Anda basuh itu rambut yang keluar dari batas kepala tadi, maka enggak sah. Paham? Nah, kalau bagian depan ini sampai wajah. Kemudian kalau bagian samping, samping itu berarti rambut belibis. Di sini berarti rambut belibis. Batasnya itu sampai pundak. Kalau sudah melebihi pundak, ada rambut yang melebihi pundak, kemudian yang ada basuh rambut tersebut, maka enggak sah. Kalau bagian belakang itu sampai tengkuk, gitok pengujuan ini gitok, tengkuk ini gitu. Tengkuk bisa ingat, ketika yang Anda basuh itu bagian yang keluar dari hadur roksi, maka enggak sah. Kalau depan sampai wajah, kalau samping sampai pundak, kalau belakang sampai tengkuk. Al-Khamisu tawi kang kaping limo iku ghuslu rijlaini. Nah itu maksudnya walam yakhruj min wairiha masaha wairul kharij, rambut itu, rambutnya panjang sudah keluar dari hadur roksi, tapi yang dibasuh yang ini, maka enggak apa-apa. Ngoten maksudnya masaha ghairul kharij. Al-khamisu utawi kang kaping limo iku ghuslu rijlaini, basuh sikil loro, ma'al ka'baini sartane polok, sartane polok loro, mingkuli wahi mingkuli rijlin saking saben-saben sikil, walau fukita lan lamun den sepe aki opo al-ka'bu polok, awil merfaku utawa sikut utu biru mongko den utu biru mongko den wilang-wilang opo kodruhu kira-kirane ka'bu awil merfak haimin gholibi amsalihi tegese saking kaprah-kaprai piro-piro pada niman, kaprah-kaprai piro-piro pada niman, dikira-kirakan sendiri ketika sikunya gak ada roto, maka disamakan dengan umumnya orang yang sepadan dengannya, dure podo, tangane podo.
dikira-kirakan sesuai dengan umumnya orang yang sepadan dengannya. Ini titik tiba-tiba dikira asali sama telah asali gusul yata ini basuh kedua tangan, maksudnya itu minal kafa ini kedua telapak wadiro ini, jadi tidak hanya telapak tangan saja, dirok juga dibasuh, artinya telapak tangan ke atas itu juga ikut dibasuh ilal mirfako ini sampai ke siku. Kadang kan gosul yada ini ngerti ini nge telapak tangan saja, maksudnya disarai ai minal kafaini wadiro aini ilal mirfako ini gitu. Kita singgahkan al-khomisu ghuslu rijlaini ma'al ka'baini mingkuli rijlin, artinya dari setiap kaki, enggak satu kaki saja maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.